Ngiras pantes secara simbolis tokoh wayang saking Bapak Sulardi SPD MPD katuraken dumateng Ki Dalang Yusuf Ansor. Ika Janaka. Bener ya Mas Hani? Makaten sambutan saking Bapak Lurah Sulardi SPD MPD. Acara wonten ing dalem mriku sampun purna. Badhe kalajengaken ringgit wacucal sedalu natas lumantar Ki Dalang Yusuf Ansor. Saderengipun kula tutup, penonton ingkang ngajeng kula aturi mandhap kemawon dados kersanipun sedaya saged mriksani. Menika hiburan lipuran ugi tumraping sedaya warga ugi masyarakat ingkang rawuh wonten ing dalu menika. Kersanipun sedaya sekeca anggenipun menggalih, sumangga ingkang ngajeng radi minggir napa mendhek kemawon. Menawi kan mendhetke kloso kula mendhetke sak remasone. Sagung berlenggah kakung putri satu kinurmatan pepilanggen kula hangaturaken rantamaning adicara wonten ing dalu menika wonten kleteh-kletuning atur tata basa ireng kirang trep kirang nuju prana kula nyuwun lumunturing samudra ing pangasama. Wedal kula tutup akhirul salam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wedal sautanggun kula aturaken dumateng Ki Dalang Yusuf Ansor kanthi lakon Wahyu Mahkutha Rama. Sugeng Hamirsani. Kono-kono. Hari Sang Mahayogi Sang Wipangati Paran Karasaning Juang Putri Pati Yogya Sarweneng Warna. Kang gumelaraning bumi mukya ulun tedhak. Wilahing awi gena mastu purnama sidhem. Awi gena mastu purnama sidhem silat mringgang jagat karana sirang tondo kawisisaning bisana sana sinamung kang ning lopes tumaksih westandun lapeng budha sinandur tutur katala tetula tulap mareh alap den marabdya winisuda ngopama paraming niskara karana dya tumiyeng jaman purwa mangga tekap busana aning gwita kang rengging perlambang matumpa-tumpa marma panggung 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 sang perwaning kota segebyar dumadining wayang purwa. Padang terang nari sanggang rendang kang arsa merbawani jagat mungguing jagat wetan duk mungup-mungup monggo ing kalingan wukir abang mernganga lamun kaeksi ayahan dilat-dilata bumi. Saya dangu sumur sangga ngarko katon semeblak kanan gereng abang ismu jenar kabur bawan sinari sang Hyang Basanta. Tarem doang grembuyung royo-royo karang gitri amangku gunung ingkang biru maya-maya pucuke gunung kinemulan ngendalu kasihuring para bancana lenggat-lenggut ngantu kaya gunung Makutha Mega. Tan wis tawis dangu soleh kawula dasi dene warsa upaya buga garep Tegal sawahi angur srodatan wedhus sirambi sendonan sesindenan mikul garulukune anggiring raja kayane sampeyan pirembagan sumur wanggi. Sanggang kakosa dangu saya inggil muskaton melok sinaring jagat dunung ingkang keplap papat lor kidul wetan nyangkulon sinari jagat kang samya rebut rebut ijo rebut kekuwung parandene datan wonten ingkang amadane kekuwung ing pertapan kutha Runggu. Runggu kebawat keperintahan negari ing Astina nalika semanten kang kinarya pambukaning kondhok sakaraturing mangke negari Ngastina kang dumadi saking pulo-pulo bebanjaran sinasapan daya binawit rambe ing samudra binang langkung tanpa wagut pekating manunggal kapanto uruting Cakrawala wane-wane jagring kewisik sawane kineping jurang corong kinepung sirung kinarya sising peksi lawet yang sarong burung wonten ugi pasisir antar sasana jembar kebeganing pasir gemlaring garis pinggir tarem doang grembuyung royo-royo karang kitri rowe-roweron klopo bumi subur pasiten mawur sabda nandur tangkara pangkar kawuryan dadi gunung-gunung bebanjengan angrang sang langit lenggak lengguk lampahe toya kang mijil saking sendang-sendang ning tandi ilir kang pinara para playu kang tinami waduk binendung-bendung kinari hengileni sawah. Iya pategalaning Sang Warakisma mokal pangleng tetane bebasan tatana bumi sajikan sela sadya tunandra kang murakabi Pandya Bathari Sranggar pasabinan nyayal misari kang pinangka pratiwi. Oh pategalan Gopal Wijaya ingkang angrembuyi godhongane ambe kowe ngantuk kaya manglung-manglung wit-witane. Pala kependhem, pala kesimpar, pala gumantung, sadya tan kuciwa jinawi, tukulan kang maweh kesarasaning diri. Ingon raja kaya ewen sansaya ngrembaka lamun sang samya glaring manggunan. Lamun wanci surup surya samya bali maring kandhange sowang-sowang. Tatanana carane kandhang angkunan sing palang labet tebih saking tindak Durjana Cudi. Sawya sayek seka kabeh kaluhuring nusa bangsa tuwin madaning pertapan kutha Runggu. Kono ngimbangi gunung Agung Arinaksa Merasari tumurun trah tumerah. Sate dadi hureg-hureganing lingkungan. Langkung-langkung lamun to tinaliti sampun samya samet maring sesanggeman. Sepen tebih saking tindak sansaya sinansaya. Wada winodanane umat sinamatan daya dinayan. Sakwiji-wiji mapan sejati ing jejibahan kang pinuji temah mawujud manunggaling cipta rasa kang sak temah ambabar karya. Kenging binasake pertapaning kutha Runggu nalika semanten nedheng kawontenaken mawiyatan ingkang wis lenggahe madaring pecerabaan muhung pandhiting pertapan kutha Runggu nggih Sang Tapa Begawan Kesawa Sidi. Nyata pandhita ingkang luhur bebudayane dhuwur ilmune. Nyata ingkang wis saged nilaraken marang sipating kadonyan. Karanten Sang Begawan Kesawa Sidi anggadhahi paugeran nggih nyalampang gesang mring madyapada. Nggih nyedatan benten bentenaken, nggih nyedatan ban cindhe ban siladan. Karanten krumaosi bilih tiyang gesang wonten ing madyapada kedah ngginakaken dasar tuwin wewatekan Bhinneka Tunggal Ika. Pramila sakmangke Sang Pinandita nggih nampi paswitan Sang Hyang Cantrik manguyut jangga keng samya nglebur tapak asta meguru wonten ing paguron ing padhepokan kutha Runggu. Datan namung jamak lumrahing manungsa nanging sangjaning para sata kewan. Ugi samya meguru wonten ngarsanipun Sang Tapa Begawan Kesawa Sidi. Kadutin nalika semanten nampi pisewanipun pandhita kendali sada ing pertapan Kundalini nenggih Sang Raden Senggana, ya Bambang Anoman, ya Resi Mayangkara, ya Marudi, ya Sang Gembong Mangleawan, ya Sang Rama Dayapati. Para ndene mangke katinon praptanipun miranganing kadang tunggal bayu nenggih Sang Tapa Begawan Gunung Mainaka datan kantun ari Sang Gajah Setu Bondo tegambar blabar ing madyaning pecerabaan mertapan kutha Runggu. Sangga para candrik sami aluk arsa ngangsek wiswanira katena Sang Begawan Kesawa Sidi arsa medhar sabda pangandika. Pramila mangke Sang Hyang para candrik samya ngangsek wiswane kanca ndodhok kanca ngangsek kanca ndodhok. Oh. Mangkono ngelmu sanyata sanyatane mung weh rasa ping ati bungah ing aran cupluk sugeng tias kalamun den ino nora kaya si punggung anggrek ku runggo hukungan sadina dina ngremehke padane urip. Sinaranging maruta gumaregel gerenganggung mrunggo pindho patane si Moro Prandene paksaku make oh Lang-lang ramyaning kang driya leri Jiwang Candra Katawangan suwu ing jas katuk ritan limut kabyarsaning rujit ramremeng driyama nawung kekawa ing wisesa tanana kang kuciwa raras Wong bawana langgeng sinunggi datan awrat ora mengkota dhisik Raden ya sang penemban sang adi penemban Mayangkara prapta ning pertapan kutha Runggu wiladala gawe bombong tiasing manah Sang Kesawa Sidi pindhane kaya siniram tirta wahyu sewindu. Bombong rasane nganti kuning ngatasi aku ki ming sak derajat pandhita gunung. Aku ming pandhita gunung sing cubluk kaweruhku. Kutung nalarku sarta cingkrang samubarangku. Aku ki ming wong titah sawantah. Mongsa aku lah kok teko dadi iki dirawuhi para priyagung-priyagung. Kamangka sing cetha wis luwih dhisik ngenyam kamukten ana ing jagat uga madeg brahmana ing madyapada. Ngibarate titah ingkang wis wareg ndahar gempalaning jagat legi asining kahanan. Ora mengkota dhisik penemban sang adi penemban Mayangkara Gusti Risang Rama Ndayapati. Ora mengkota dhisik penemban anggon sang adi penemban Mayangkara sowan marepta seba ana ing pecarabaan kutha Runggu. Nadyan Begawan Kesawa Sidi ngaturake pambagya raharjaku konjuk ana ngersaning Sang Resi Mayangkara. Rawuhmu utawa sowanmu kinantenan karaharjan sang adi penemban Mayangkara. Lunamit pasang Kalimantabe tinebene ngladuni dumaweng tawang tuwang tebina saking sedaya tulak sali penemban. Nuwun sewu kala kula midhanget anggen paduka sang adi penemban Kesawa Sidi miji dhateng piswanipun ingkang abdi pun senggana. Sampun kantos damel cowaning manahipun kang abdi pun senggana karanten sak mangke. Paduka Gusti kula inggih penemban Kesawa Sidi sesembahan kula inggih guru kula teka andangu ingkang abdi pun anoman mawi sesebutan penemban. Nuwun sewu sampun kantos menika pun nambali malih. Lho lho mengko sikik penemban sampeyan kuwi pendhita panjenengan kuwi brahmana kena ngapa ta sababe Kesawa Sidi ora dikeparengake ndangu sarta ngundang marang peparape Sang Anoman. Nuwun sewu, nuwun sewu. Kula menika saged pun wastani pendhita, kula menika saged pun wastani brahmana. Menawi kula mapan, nalikanipun kula mapan wonten ing pertapan kula ing Kendali Sada. Nanging menawi kula sampun medal saking percerabaan, teges kula sampun boten mapan wonten ing pertapan Kendali Sada, kula menika sanes brahmana, kula menika satriya limrah kemawon. Banjur karepe sang penemban Mayangkara kepiye? Nuwun sewu. Sampun kantos sak mangke mawi sebutan ingkang abdi pun Senggono menika ngginakaken peparap penemban menika sampun ngantos. Resi napa malih sampun ngantos. Langkung-langkung kula menika namung nuwun sewu kula menika namung sato kewan. Wonten ngemastani kula menika bedes. Pramila sampun ngantos kula pun sebut lan sampun ngantos kula pun jeluk mawi sebutan resi utawi penemban menika sampun ngantos kasembadan, sampun ngantos kelampahan. Awit saru dinulu lan boten sekeca menawi kula raosaken kula menika sowan wonten ing pertapan Kutha Runggu menika badhe nglebur tapak asta. Kula sowan menika badhe meguru, mboten kok badhe umuk, mboten kok badhe sesungkaran menika babar pisan mboten. Pramila sampun ngantos nyebut sebutanipun ingkang abdi pun Anoman, pun cekap Raden ngaten kemawon utawi malah nyuk ngaten kemawon malah prayogi teng manah. Mangkono sang Raden Anoman. Iya iya. Raden Senggono kula wonten dawuh. Rembuking pecerabaan urung tak terusake sarta urung tak wiwiti. Yen to para cantrik ingkang padha seba durung mrayogake lungguhe, tegesipun rembuking pecerabaan urung arep tak bacutke. Yen to ingkang mapan ana ing ngarep isih durung bisa tertib sak temah nutupi sing ana mburine. Mekaten. Iya. Mula marata diake tatanen sing prayoga, tatanen sing kepenak supaya kabeh bisa mlaku Anoman. Ingestaken dawuh. Niki kula sambi udut mboten napa-napa. Ora apa-apa. Oh iya. Ya arep kowe iki munyuk ning kowe iki ya duweni nepsu. Nggih. Nek isih seger udut ya uduta. Oh nggih nggih. Panjenengan aku ora. Aku nek ora udut ki ora cekik klinting ora marem. Oh nggih. Kakang Mainaka, apa Anoman? Kajengipun menika gek ndang diteruske rembuke mbok ya gek ditertibke dipenake lungguhe. Awake cana ya wis penak ngene. Lho mboten kok penak ngene menika mboten ning sing teng wingking niku lho. Ngapa sing nang mburi ngapa? Sing wingking niku kajenge ketingal, ngoten. Langkung-langkung niku Kakang Setu Bondo gajah gedene semono kok ngedang-dangi sing ning mburine niku. Nak mah mboten kepenak kabeh-kabeh itu. Oh ya wis. Terus kemawon mboten napa-napa Mbah. Ya ya Raden Anoman iya. Malah iki uga katingal rawuhipun sang penemban Gunung Mainaka. Nuwun sewu sang abdi penemban. Nadan ingkang abdi pun Kesawa Sidi ngaturaken kasugengan sarawuh paduka sang abdi penemban Mainaka. Penemban ing bawana langgeng sinunggi ora abot. Ya jagat pangestu karo wayah Bathara jagat. Ya penemban ora liwat sang begawan Kesawa Sidi miji marang sowane Gunung Mainaka ya najan ta kaya ngapa wae kahanane pertapan Kutha Runggu tak tampa. Inggih. Jernyatane sampeyan madeg brahmana kuwi tak kira isih anyar katon. Sampeyan le madeg pendhita ning pertapan Kutha Runggu iki isih durung suwe. Mula sing gedhe pangapuramu ora kok teges atur kuwi iki ngilang-ilangke, ora kok teges atur kuwi iki ngiyas. Aku ora basa karo sampeyan ki mergo ngelingi uripku luwih suwe mbangane uripmu. Tegesipun sadurunge sampeyan lahir, sadurunge sampeyan madeg brahmana ing pertapan Kutha Runggu, Begawan Gunung Mainaka ki wis luwih dhisik. Nggonku ngedeke pertapan, aku luwih dhisik anggonku mejangake ngilmu medharake piwulang ana ngersane cantrik-cantrikku ing pertapanku kono. Inggih. Mula Kang Saka kuwi aja lara ati, aja kuciwa rasamu yen to aku nampa pandanganmu ora basa. Ya mung slamet sowanku penemban Kesawa Sidi. Setu Banda, Kula Kakang penemban. Kumbangane ana bata mabur mbok tulung tuh. Sing kepenak lungguhe. Oh iya iya, sekedap. Bokong kula nembe gatel niki aduh. Monggo bingung leh kula ngukuri pripun. Ya mong aku ngaturke salam taklimku ngatura ya penemban Kesawa Sidi. Inggih inggih. Sangadi penemban Mainaka sampun kula tampi damel bombong tiasing manahipun ingkang abdi pun Kesawa Sidi mboten langkung kula aturi mrayogekaken lenggahipun. Iya. Kaya wis ora kurang kepenak Kesawa Sidi. Nuwun sewu penemban. Ngantos kesupen ingkang abdi pun Anoman kula wau kula dereng ngaturaken sembah nggih. Lho lho nuwun sewu wong sampean kuwi luwih tuwa mbangane Kesawa Sidi. Apa ya bakale kelakon werda ngaturke sembah ngersane taruna kuwi rak sengara kedaden. Lho mboten mboten. Sak mboten-mbotenipun gandeng kula menika sak mangke calon muridipun Sang Begawan Kesawa Sidi. Pramila kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhaping pepadha paduka guru kula inggih sesembahan kula ing kutha Runggu. Raden Anoman, kula wonten dawuh. Apa ora bakal kuwalet mengko yen aku nampa sembahe Raden Senggana? Lho, menawi paduka kuwalet mengke mbok kula aturi mejahi dhateng ngadipun Anoman. Jernyatanipun nggih kula ngaturaken sembah bekti menika tulus ikhlas lahir lan batos kula. Kula aturaken wonten ngarsanipun Sang Adi Penemban Kesawa Sidi. Mangkono. Iya. Tak jaluk aja nganti tulak sarik, tak jaluk aja nganti rubeda. Ingkang tumeka ning pertapan kutha Runggu sembahmu tak tampa. Ora lewat pangestuku wae tampanana Raden Anoman. Ih, sampun sanget anggen kawula pundi Penemban? Raden Setu Bondo ya Gajah Setu Bondo. Sak mengko tak jaluk supaya padha prayoga sartane kinantenan karaharjan rawuhmu utawa sowanmu ana ing pertapan kutha Runggu kene. Raden Setu Bondo ya risang Gajah Setu Bondo. Iya, Penemban. Kakang Setu Bondo ki ora ngrebeki kuping lho. Witekno piye karang gajah kaya aku ki, Dik? Gajah ki pancen lagak-lagane. Ah, mah kaya wong ora waras kowe. Waras wae kono, ora waras diwaras-waraske. Nyatane nek ora waras sengara tekan kene, arep telat. Ana kancane wis padha munggah ning pecerabaan kok sampean isih wirawiri. Kebablasen Yayi, kebablasen. Sing gedhe pangapuramu. Iya. Iya, Penemban. Sowanipun ingkang abdipun Gajah Setu Bondo kinandhane karajan mboten manggalangan setunggal punapa nadyan to keblasuk sowan kula wau. Kula menika supen. Dalan tumuju ing pertapan kutha Runggu menika kula kesupen, kula kinten menawi ingkang arah teng Praci Mantara jebul kok ngiwa kok niku. Pramila malah kula piyambak ingkang kapitunan, Mbak. Iya iya Gajah Setu Bondo ora dadi ngopo. Nggih, kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhaping padha sesembahan kula inggih Sang Penemban Kesawa Sidi. Iya iya, Gajah Setu Bondo wajan iki pertapan kutha Runggu kaya ketekan kebun binatang keliling. Malah ana wanara, ana gajah. Mbok menawi sakmangke badhe ngedekaken sirkus. Kula sagah mergi teng jagat mriki tesih arang wonten gajah sing iso tata jalma, wonten gajah sing iso ngomong mriku tesih awis-awis. Iya Gajah Setu Bondo. Nggih. Kula bal-balan nggih pinter. Niki gading kula pun kula ganti plastik nek jagani sing dajeng nyolong gading kula. Iya, iya, iya. Gajah Setu Bondaya. Nggih. Prayogake lungguhmu. Sampun mboten kirang prayogi wah. Niki nek kula ngadeg mungkin malah ngedangi sing mburi nggih Penemban. Iya. Kula tak ndiprok mawon. Ah, won ngeten mawon. Mah nglekar ora sampeyan. Ora mengkoto dhisik Raden Anoman wonten dawuh. Gandeng ingkang padha prapta ing pertapan kutha Runggu iki ora mung sampeyan. I. Mula kang saka kuwi bakal tak dangu sarta tak piji siji-siji. Wiwit sangka sira Senggana, apa kang dadi darunane sarta apa wigatine? Teka ning atase sampeyan kuwi brahmana ingkang wis luhur ngelmune sarta wis suwe madeg brahmana ing pertapan Kendali Sada. Teka rawuh ngersaning Sang Kesawa Sidhi ing kutha Runggu kamangka aku ki lagi wae ngedeke pertapan ing kutha Runggu kene. Apa ingkang arep mbok cecep sartane apa ingkang arep mbok jupuk saka kawruhku ingkang cubluk lan mung apa anane iki? Raden Senggana, nuwun sewu. Menawi kula sampun pun paringaken purbawasesa kula badhe matur penemban. Iya. Marata diake satata matura. Sedaya mboten wonten ingkang kula tuju, sedaya mboten wonten ingkang kula gayuh. Kejawi sowan kula wonten ing pertapan kutha Runggu menika kula namung badhe pados marganing pejah. Kejawi anggenipun ingkang abdi pun Anoman sowan wonten ngersanipun Sang Kesawa Sidhi. Kula namung badhe ngupadi wonten pundi dalan sirna, dalan ketiwasanipun ingkang abdi pun Anoman. Awit mengeti kula mriku wiwit jaman Ramayana ngantos sakmenika jaman Mahabharata. Nalika kula ndherekaken nalendring Pancawati Sang Prabu Sri Rama Wijaya. Dumugi semriki kula ndherekaken dhumateng lampahipun para Pandhawa. Kula ugi dereng kabanjut dening dewa penemban. Duh Sang Penemban, guru kula sesembahan kula, Sang Adi Penemban Kesawa Sidhi. Arinten pantaraning dalu kunik ingkang kula ajab lan ingkang kula tenggo, ingkang kula antu-antu menika namung benjang menapa dewa paring dawuh lan ingkang adipun Anoman paring dawuh bilih Anoman menika sampun telas tulis kula tumuli kula kabanjut minggah wonten ing swarga loka manjing wonten ing loka baka ing alam kelanggengan. Penemban, saestu kula menika sampun wareg mangan gembalaning jagat legi asining kawontenan. Kula mriku sampun wareg kula nyumurupi tumon kalian kawontenan angkara murka ingkang pendak dina mboten saya suda nanging malah saya ndrebala wonten ing jagat menika. Kula mriku sampun jeleh nyawang gelare jagat, kula sampun jeleh nyawang gelare lintang esem ing rembulan. Kula mriku sampun bingung kedah kados pundi malah anggen kula nglampahi urip kula ingkang saya dina mboten saya sekeca nanging saya dina saya ndudra menika penemban. Pramila minjang menapa ingkang kula suwun namung dawuhipun Sang Adi Penemban Kesawa Sidhi. Gandeng paduka menika caket kalian para Jawata, caket kalian Gusti kang akarya loka. Kula nyuwun dawuh sarta kula nyuwun katrangan benjang menapa ingkang abdi pun Anoman menika badhe kabanjut dening dewa, benjang menapa ingkang abdi pun Senggana mati penemban. Anjreng kang puspita rum kasiliring samirana mrek sekar kadung ko ngas kandhana Ratnaning driya Wong bawana langgeng seminggi tatana warat. Kaget rasane atiku bareng aku midhanget sarta nampa apa sing to ngendikake Raden. Kusikik to kusikik. Tak kira iki mau aku ora kleru penampa. Yen to sira Raden Senggana matur, besok apa? Njaluk katrangan besok apa anggonmu bakal dibanjut dening dewa. Kosek to Raden? Ning atase wong urip ning madyapada kuwi njaluk supaya diparingi yuswa sing panjang, diparingi umur sing pinardawa, supaya bisa ngenyam kamukten kang bisa nggunakake yuswa utawa nggunakake uripe kanthi becik lan lahir batin nggone nglakoni urip kanthi prayoga. Nanging kena ngapa ta sababe sira Anoman kok kepingin ndang mati, sira Senggana kok kepingin ndang dibanjut dening dewa, sira Anoman kok kepingin ndang manjing ning swarga. Engko sik to Raden, aku wingi masuk angin wae tak keroki kok. Ibarate wong kuwi rada ngrasake ora waras sethithik awake, rada ngrasake ora kepenak sithik ragane, paribasane golek tombo supaya bisa ngrasake waras wiris kaya wingi uni meneh. Wong mlaku wae dingati-ati aja ngasi kesandung, ibarate kang sak temah kesandung kuwi mau iso ndadekke tiba. Nanging kena ngapa sira Anoman kok ngajab kepengin mati kuwi? Duh Senggana, gedhe timen dosamu. Waduh, nuwun sewu Penemban. Teko paduka sesembahan kula sang Penemban Kesawa Sidi paring dawuh bilih kula dosa. Dosa kula ingkang pundi? Dosa kula ingkang menapa? Luput aturmu mergo kowe takon karo aku besok apa Anoman bakal mati. Anoman, aku tak omong karo kowe. Iya, kados pundi? Anggep aku ponakane sing gawe urip ngono apa piye? Anggep aku ki ponakane sing gawe urip, anggep aku ki anak dewa ngono apa piye? Lah kok dadi aturmu kok sajak ngiyas sajak ngina karo Kesawa Sidi. Oh alah Anoman, aku ki ya mung menungsa lumrah ingkang kedunungan nina lali salah apes lan mati. Uripku arep kepiye, rejekiku arep sepira sing diparingake karo Gusti menyang aku, lan patiku sok apa wae Kesawa Sidi kuwi ora mangerteni. Lajeng menawi pejah kula tartentu paduka pirsa. Ngerti tak tuthuk ndasmu kowe Anoman. Aku wis matur patiku dhewe aku ora ngerti sok kapan, apa meneh patine uripe liya, apa meneh pati uripe wong liya. Aja kok wong, kowe iki kewan, aku ki ora ngerti matimu sok kapan. Lah mbok menawi gandeng wonten laladan pesisir menika kethek menika dados ama. Munyuk menika dados ama tetanduranipun para kawula. Lah mbok menawi kula saged pun klumpukaken dados tunggal kalian kethek-kethek konvensional menika. Tumuli kula pun lagar, kula pun pejahi mawi sarana pati obong. Ya nek arep mati-mati ya kono. Ya mung aku ki matur karo kowe, aku tak omong karo kowe ya Anoman. Kowe ki peranganing sato kewan, kowe ki wanara, kowe ki kewan. Nanging kowe duweni keluwihan. Keluwihanmu apa sing diparingke saka Gusti karo kowe? Kowe iki kewan ning iso tata jalma. Kowe iki kewan ning bisa omongan kaya sak lumrahe menungsa, kejaba saka kuwi. Kowe kuwi duweni nalar pikir sing bening. Sartane duweni nalar pikir sing tanpa beda. Wewatekan sarta sipatmu kuwi kaya dene menungsa lumrah, kaya dene aku. I. Ping pindhone kowe diparingi umur dawa, pilabara kowe ngaturke panuwun, ngaturke syukur Rasa syukur kunjuk ngersani Gusti kok malah ngresula. Kowe iki menungsa apa dudu? Dede. Oh iya kewan ya kowe ya. Dede kula dede menungsa penemban. Lajeng kula niku namung nyuwun dawuh. Benjang menapa kula pejah lan benjang menapa lan kados pundi dalan lan srana anggen badhe kasembatan mejahi dhateng ing abdipun Anoman. Tak omongi. Iya kados pundi? Sangune pati kuwi mung Gusti ingkang pirsa. Siji pasti loro jodo telu tibaning wahyu kuwi mung Gusti ingkang pirsa. Kuwi wadine Gusti. Mekaten. Iya. Nadyan dewa wae ora dikeparengake mangerteni marang besok apa. Lan besok kapan titahe tekaning pati. Luwih-luwih kok menungso, aku ki ya mung menungso lumrah. Aku ki dudu ponakane sing gawe urip. Aku ki dudu ponakane dewa, aku ki dudu peranganing para dewa, aku dudu perangane menungso sing diparingi ngerti bab wadine Gusti. Mula nek kowe arep takon, kepiye dalan patine Anoman lan sok apa senggana le mudhar, aku ora ngerti senggana. Waduh luput menika kula. Luput sebabe apa? Pengangkah kula suwita paduka menika kula badhe mangertosi benjang menapa pejahipun Anoman, lah kok malah kaya diwirang-wirangke. Sebab apa kowe ora tak wirang-wirangke? Wong pitakonmu kuwi pitakone wong goblok. Pitakonmu sing kaya ngono kuwi pitakone wong bodho. Kowe diparingi umur sing dawa, diparingi yuswa sing panjang kuwi kon nggunakake kanthi bener becik kok malah ngresula. Munyuk kentir kowe kuwi. Nggih. Nyun pangapunten menemban, nyun pangapunten. Mboten badhe kula ambali malih atur kula ingkang kados mekaten. Ya. Tok baleni meneh malah tak paringi paukuman. Nek arep suwita ngresaku ya wis kowe dadi rawangku wae, kowe ora usah dadi cantrikku, ora usah dadi siswaku. Sing lumrah-lumrah wae Anoman. Iya, iya. Kula ngaturaken panuwun wonten sak mangke kula pikantuk pepajar manah kula. Iya, aku ki ora madhangke, aku ora madhangke atimu ning aku ki mbukak pikiranmu sing bodho kuwi. Iya, iya. Kowe munyuk labil kowe. Wah gingsir wolawali wewatekanmu kamangka derajatmu kuwi iki pendhita. Lah kok dadi ora iso mikir kanthi bener, ora iso mbedake endi sing pantes dilakoni lan endi sing ora pantes dilakoni Anoman. Kowe iki nyuwun pangapunten menemban, nyuwun pangapunten. Iya. Nek pancen kowe arep suwita ya wis dadi kancaku, dadi rawangku ngono wae, ora usah sing neka-neka kowe iki ra. Nyan siswa matur marang Hari Sang Mahayagi. Sang Wipra kadiparat karsaning Hyang Budi Pati Yogya sarining warna kang gumelaring bumi. Oh, oh, oh. Tidha memadaning pecrabaan pertapan kutha Runggu nalika semanten kaya rumangsa wirang nenggih Sang Bambang Senggana. Karanten datan pikantuk katerangan nggih nyuwun pirsa wonten sanipun Sang Tapa Begawan Kesawa Sidi. Kedadak kabirengalokipun Sang Hyang para cantrik manguyu jejangga ingkang sami seba wonten sakjawining pecrabaan. Sami alok bilih wonten priyagung kalih ingkang sowan. Rawuh minggah wonten ing pertapan kutha Runggu. Tansah jawi namung serayan saking negari Ngastina. Nenggih Senopati Gajahaya Nalendra ngawangga Sang Nerpati Karna Basusena. Kadheraken pandhita ing saka lima Sang Tapa Begawan Durna semanten repepeh pindha sata metarangan minggah ing pecrabaan kutha Runggu dumraja tanpa laraban. Mendhak alun tata trapsilanira ngajomaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe obranta ong ong yen ngandika magawe obranta ong ong ing ong i i ung bawana langgeng sinunggidatan awrat Anoman wonten dawuh nemban. Kowe tak kon mundur sowanmu merga bakal ana dayoh. Lah iki dayohe wis tekan kene. Iya. Nuwun sewu menika mboten pangling arawuhipun Senopati Negari Ngastina Nalendra Ngawangga Sang Prabu Karna Basusena. Iya, iya. Menika kadheraken kalian Begawan Durga. Sing endi? Sing wingking niku lho. Sing dapurane kaya pitik. Aja sak geleme dhewe omonganmu iki iki tamu agung lho Anoman. Iya, iya, iya. Amangga kadangu rawuhipun. Iya, sing prayoga sowanmu. Iya, sampun mboten ngrang prayogi mrembahan. Nuwun mangke sinuwun Sang Adipati Karna Basusena ing Ngawangga. Rawuh wonten ing pertapan kutha Rungga ingkang abdipun Kesawa Sidi ngaturaken sembah kula kunjuk sinuwun. Ya jagat pangestu ngrayahu Bathara jagat niwang suksmana mangadi linuwih. Ana sasmentaning sun jagat ya Begawan Kesawa Sidi ya. Ora liwat kowe mbagekke kelawan sowaning Adipati Karna. Sarta kowe uga ngaturake sembah ana ngersaku tak tampa. Ora lewat pangestu ning Adipati Karna wae tampanana. Begawan Kesawa Sidi. Inggih, inggih sinuwun sampun kula tampi. Damel bombong tiasing manah kula kaprayogaken rawuhipun. Kaya wis ora kurang kepenak. Begawan Kesawa Sidi. Nun mangke penemban. Penemban Durna ing Saka Lima. Penemban Kumbayana. Sarawuh paduka Sang Penemban Durna ing pertapan kutha Runggu nadan kengabdipun Kesawa Sidi ngaturaken pudya pangastawa saha pambagya raharja mugya kunjuk. Penemban Durna Entos waru gembal manyar-manyar. Duk neng dukul wana alas dadi wana, Dik. No. Kesawasidi ya. Kesawasidi ya. Oh, kowe ngaturke Pambagya Raharja, ya imane kowe ora ngaturke bekti karo aku. Ning atase Angger Adipati Karna wae kowe ngaturke sembah, kowe ngaturke bekti ngersane Angger Adipati Karna. Oh, ning kena ngapa bareng tiba Durna kok aku ora tok aturi sembah, kowe ora nyembah karo aku ki, kowe mbanci mbanci ladan kowe. Kesawasidi. Mboten kok teges mbanci mbanci ladan kula kalian panjenengan menika sami derajatipun. Padha-padha apa? Kowe meng pendhita gunung, aku pendhita piyai kok, Dik. Anggepe ngapain? Ngaturno sembah karo aku kowe. Kesawasidi. Iya. Kula ngaturaken sembah kula kunjuk wonten ngersanipun Sang Begawan Durna. Heeh. Kesawasidi ya, Kesawasidi ya. Tak tampa, pangestuku tampanono. Sampun sanget anggen kula pundi? Oh, Angger Adipati Karna. Kula Paman Durna. Niki kok akeh. Kewan-kewan niki karepe pripun? Lho. Liripun kados pundi? Niku lho. Ah, lah kok dadi munyuk ana mriki. Anoman prapta teng mriki. Kamangka teng jaba wau kula nyawang nggih enten gajah. Gajah sajake tekane telat niku wau. Nggih, mbok menawi. Oh, niki kok dadi kewan-kewan do suwita teng pertapan kutha Runggu niku rak kawontenane ngedap-edapi to Nggih Adipati. Iya. Kula tak matur napa wigatine sampeyan ampun ngendika dhewe. Mboten. Mboten. Tak maca nawala niki. Pun rawuhi Wakil Bupati pun Bapak Joko Prawoto SE MM. Nggih, sugeng rawuh Pak Joko nggih. Sampeyan iki kok ya iso kae ora. Nuwun sewu sinuwun. Arawuhipun sinuwun Adipati Karna wonten ing pertapan kutha Runggu damel kaget manahipun ingkang abdipun Kesawa Sidi. Menapa ingkang dados darunanipun Kesawa Sidi kula wonten dawuh. Sowanku iki kanthi apik ana ngersamu ning pertapan kutha Runggu. Inggih, sepisan aku arep tilik karaharjanmu, ternyatane kowe iki pandhita, kowe iki brahmana. Aku arep tetinju marang keslametanmu nggonmu mapan ing pertapan kutha Runggu kene. Ngaturaken genging panuwun, ndungkap angka 2. Ana pirang-pirang perkara ingkang arep tak rembug sartane ingkang arep tak aturake ana ngersamu Kesawa Sidi. Ingkang sepisan ya kuwi anane Adipati Karna sowan ana ing pertapan kutha Runggu iki ora saka karepanku pribadi, nanging pancen aku diutus dening Yayi Prabu Duryudana ing Nalendra ing Astina. Aku diutus dening Yayi Prabu Jaka Pitana supaya sowan ning pertapan kutha Runggu ingkang nanjihake wigatine ya kuwi nanjihake perkara nggonmu madeg brahmana ana ing pertapan kutha Runggu iki, ingkang pertapanmu ya pecerabaanmu mbok bangun ana ing saklengkeng gunung kutha Runggu. Sing sepisan aku arep menehi ngerti karo kowe, aku arep ngatur uninga karo ngarsamu Begawan Kesawa Sidi. Mangertiya yen to gunung kutha Runggu iki sejati kebawat keperintah wewengkon negara Ngastina. Mekaten. Ya. Mula kang saka kuwi anane Prabu Karna Prapta mrene ora liya kejaba sepisan aku arep ngluputke karo kowe. Aku arep ngluputke karo patrapmu, aku arep ngluputke karo tumindakmu. Merga kowe wis wani ngedeki pertapan kutha Runggu. Kamangka gunung kutha Runggu iki kebawat keperintah wewengkon negara Ngastina. Lan kowe ora njaluk palilah, kowe ora njaluk dawuh ana ngersaning Nalendra Ngastina ya kuwi Yayi Prabu Jaka Pitana. Kowe dosa, kowe luput tumrap negara Ngastina. Kuwi ingkang sepisan. Ping pindhone. Ping pindhone. Anane Adipati Karna Prapta mrene iki mongko bareng sartane nganti marang Bapa Durna. Ya pamanku Mbayana ing Sukalima iki merga ngelingi negara Ngastina kuwi duwe brahmana, negara Ngastina kuwi duwe nujung. Ingkang ora liya kejaba ya kuwi pamanku Mbayana ing Sukalima. Lah ning atase para Sata Kurawa kuwi duweni guru. Ya kuwi paman Durna ing Sukalima. Yayi Prabu Duryudana kuwatir. Merga menggalih sartane mikir marang kahananing Paman Durna. Yen to nganti ndrebala olehmu madeg brahmana ning pertapan Kutha Runggu iki, mengko mundhak akeh sanjaning para kawula negara Ngastina ingkang padha swita ngresamu. Wekasan Paman Durna dilirwake. Heeh. Aku cemburu karo kowe. Arep ngerti sebabe apa aku ora seneng lehmu madeg pendhita ning pertapan Kutha Runggu iki. Oh, kowe iki nyaingi. Kowe iki nyaing-nyaingi karo lehku dadi guru ning Sekolah 5. Ana? Inggih. Kowe iki nyaing-nyaingi, kowe iki ngungkul-ngungkuli karo panguwasaku, kowe ngungkul-ngungkuli karo kadigayanku. Ning ngatasi aku ki wis luwih dhisik dadi brahmana. Ning pertapan Sekolah 5 aku luwih dhisik gabung karo para Sata Kurawa. Lah kok kowe njedul, kowe ngosak-asik kahanan pendidikan ning pertapan Sekolah 5. Oh, wis lihat kowe. Mula Kang Saka kuwi ping pindho aku arep ngluputke patrapmu meneh penemban Kesawa Sidi. Merga kowe wis rumangsa Paman Durna, kowe wis gawe Paman Durna rumangsa menapa Paman? Dipun saingi. Kowe wis nyaing-nyaingi karo ya kuwi kalungguhane Paman Kumbayana ingkang wis luwih dhisik madeg brahmana. Ana ing pertapan Saka 5 kowe ngungkul-ngungkuli ngembari karo panguasane Paman Durna. Sing ping 3 merga luputmu iki ana 3 perkara. Sing ping 3 sing arep tak aturake ingkang angka 3 iki bakal migarake sarta murungake kaluputanmu ingkang angka sepisan lan angka 2. Waton kowe bisa nuruti panjangane Ratu Ngastina ingkang dumunung ana ing aturku ingkang angka 3. Ih, menapa Kanjeng Adipati? Kabar sing wis ditampa dening Yayi Prabu Duryudana lumantar pasumpenan. Nalika semana Yayi Prabu Jaka Pitana antuk wangsiting Bathara, antuk dawuhing para Jawata yen to dewa bakal metedhakake kanugrahan kang aran Wahyu Makutha Rama. Kamangka dawuhing dewa, Wahyu Makutha Rama kuwi bakal tumedhak lantarane ora liya kejaba mung mapan ana ing pertapan Kutha Runggu ya ana ngersaning Sang Begawan Kesawa Sidi. Mula Kang Saka kuwi penemban kowe dikeparengake medharake ngilmu, mejangake kawruh dening Yayi Prabu Duryudana nggonmu madeg brahmana ning pertapan Kutha Runggu, nanging ana kekudangane utawa kudu ana lirune. Ya kuwi kowe kudu bisa matendhakake Wahyu Makutha Rama. Sak banjur kuwi Wahyu Makutha Rama mbok paringake ngersaning Yayi Prabu Duryudana, ya ngersaning para Sata Kurawa, ya ngersaning para kawula sak negara Ngastina. Begawan Kesawa Sidi. Kakyatri sang kaperang urin anggul kinempet kempet. Dosang retnaning bawana. Om Ihung bawana langgeng sin kidatan awrat nuwun sewu Kanjeng Adipati Karna. Begawan Kesawa Sidi piye? Kula nyuwun pangapunten awit sadaya kalepatan ingkang sampun kula lampahi kamangka tanpa kula ngrumaosi bilih kula sampun nandhang kalepatan, pramila sampun tumpuk matumpa-tumpa dosanipun ingkang abdipun Kesawa Sidi. Wonten ing mriki kula badhe nyuwun lumebering sih samudra pangaksami. Kula suwun supados sakmangke paduka Kanjeng Adipati Karna nyuwunaken pangapunten dhateng Gusti kula ing Ngastina. Ya. Lajeng angka kalih kula badhe matur babagan kanugrahan ingkang sampun terwaca nalindra Ngastina nampi sasmita saking para dewa. Inggih ingkang winastan Wahyu Makutha Rama Kanjeng Adipati Karna. Nuwun sewu. Malah kula piyambak malah dereng mangertosi lan kula dereng ngawuningani bilih para dewa badhe matedhaken kanugrahan Wahyu Makutha Rama. Wonten ngarsanipun kang abdipun Kesawa Sidi kula malah dereng mangertosi. Lah kok teka malah tiyang sanes. Inggih nalindra Ngastina Gusti kula sinuwun Prabu Jaka Pitana sampun pirsa lumantar sasmitaning dewa. Nuwun sewu Kanjeng Adipati. Menawi sak mangke kula dipun dhawuhi lan pun suwun supados mejangaken utawi maringaken masrahaken kanugrahan Wahyu Makutha Rama dhateng negari Ngastina kula mboten saged. Lho, sebabe apa? Sebabe apa ning atase dewa wis paring dawuh yen to kowe sing dadi lantaran tumedhang Wahyu Makutha Rama, lah kok dadi kowe owel? Lah kok dadi kowe selak ora iso yen to masrahke wujuding Wahyu Makutha Rama. Nuwun sewu, kula menika mboten mangertosi lho. Kula nembe midhanget sepisan menika tembung Makutha Rama inggih nembe sepisan menika. Walah, menungso ora tatanan. Yen ngono kowe keduga ora sudi sartane ora sago masrahke Wahyu Makutha Rama. Mboten kok kula mboten sago, mboten kok kula owel, mboten kok kula lirwa. Nanging estu lair lan batos kula mboten mangertosi Wahyu Makutha Rama menika menapa. Yo, yo. Gandeng kowe ora sago masrahke wujuding Wahyu Makutha Rama, yen ngono kowe sago minangkani apa sing dadi dawuhing Ratu Ngastina. Ingkang minangka lidah sinambung ya kinermati Karna Basusena. Kowe sago yen to tak tundung lunga saka pertapan ing kutha Runggu kene. Nuwun sewu, nuwun sewu. Menawi kula pun tundung saking pertapan kutha Runggu kula ugi mboten badhe saged, kula ugi owel. Jernyatanipun niat kula menika lair lan batin kula mejangaken ngilmu. Kula mbabar kawruh wonten ngersanipun para cantrik-cantrik kula ingkang estu lair lan batos sagah kula wulang. Kamangka mboten wonten dosanipun, mboten wonten luputipun tiyang mejangaken ngilmu wonten ing jagat menika. Merga nuwun sewu, wong urip menika saged katata gesangipun menawi piyambakipun nggadahi ngilmu ning gesang. Ngilmu menika dados sangune wong urip lho sinuwun. Sok sinten to ingkang nampi lan ingkang boten nampi dumateng wejanganing ngilmu kula pesthekaken. Tiyang menika ugi sampun lirwa saking dawuhipun Gusti, mergi Gusti dawuh dhateng titahipun lumantar kitab-kitab ingkang sampun kula surasa ingkang mapan ing pertapan kutha Runggu, tiyang gayuh ngilmu, tiyang gegulang ilmu, ngulir budi ngasah kadewasan menika pun wajibaken dhateng saben-saben titah. Pramila kula kinten sak mangke kula mboten saged menawi kula pun tundung minggat saking pertapan kutha Runggu mriki sinuwun ya jagat pangestungkara. Paman Durna, kula pripun menika? Lho, pripun apane? Begawan Kesawa Sidi mboten purun pun tundung saking pertapan kutha Runggu mriko lho. Ah, lole, lole kena swaru gembal manyar-manyar. Nuwun sewu lho anggih Adipati Karna, kados pundi? Sampeyan aja wedi, sampeyan ampun ajrih. Merga nyawang Anoman lungguh teng mriku terus sampeyan aja duweni rasa ajrih. Nuwun sewu. Nuwun sewu mangemot-emot, mangeling-eling. Kula kaliyan panjenengan menika beto para Sata Kurawa lho. Begawan Kesawa Sidi pun rudha paripeksa kemawon. Menawi mboten saged pun rudha paripeksa, menapa badhe kasembatan para Sata Kurawa ngobrak-abrik pecerabaan kutha Runggu. Pertapan kutha Runggu pun sak asik rudha paripeksa dening pun para Sata Kurawa. Ngaten kemawon. Ih, ih. Yo. Begawan Kesawa Sidi pidhanget aturku. Ih, sinuwun Karna kados pundi? Saiki tak pesthekake kowe ora kena tak rembuki kanthi sarana aris. Teges yen to kowe wis ora kena tak endhake kamurkanmu wis ora kena tak elingke kanthi sarana alus, kowe keduga bakal tak rudha paripeksa. Yen to kowe ora keduga lunga saka pertapan kutha Runggu kene merga iki wewengkon negara Ngastina, apa kelakon? Pertapanmu tak bumi angus, tak biyuki bathang sayuta dening barisaning para Sata Kurawa. Penemban. Caca muntap lir kinentap. Caca bang mawi ngowengis yen sinapet marang sagedheng. Oh. Dusmaning rat manus maning jajalanat gelak-geleng bumi. Menungso ora tatanan. Ora mengko dhisik Prabu Karna. Aja kaget Anoman sing merpeki lan Anoman sing adu arep kelawan Nerpati Ngawangga. Wah, wah, wah. Paman Durna, kula. Sajak gembong mangliawan mboten nrimakaken. Oh. Oh, Anoman sajak mboten nrimakaken menika lho, Ngger. Ngatos-atos kula aturi ngatos-atos. Ih. Merga nadyan menika namung wujudipun wanara ning menika nggadhahi kadigdayan sernyata rumiyin tau tate dados jagoning dewa. Ngatos-atos. Iya. Kula aturi lenggah ingkang prayogi iki mawon. Nggih. Senggono kowe sajak ora nrimake marang apa sing dadi aturku. Pancen kepara nyata Prabu Karna. Merga mangertiya mesti tuwuh tandha pitakon sakjroning atimu anane Anoman mrapta mertapan kutha Runggu iki wigatine apa? Wigatine ora ana kejaba aku nglebur tapak asta, aku swita ngresaning Sang Begawan Kesawa Sidi. Aku iki siswa, aku iki cantrike Sang Kesawa Sidi ing kutha Runggu. Kula kang saka kuwi gandeng Sang Penemban Kesawa Sidi kuwi guruku, aku kuwi murite, aku kuwi siswane. Mula aku ora nrimake yen ana menungsa ngengaya dapurmu. Keduga mirang-mirangke marang guruku lan keduga bakal ngrusak pawiyatanku ing pertapan kutha Runggu. Wah, menungsa ora tatanan. Yen ngono tak pesthekake Senggono sing dadi pepalange para Sata Kurawa. Sing dadi pepalange Senopati Ngastina nggonku bakal nundung marang Begawan Kesawa Sidi. Pancen kepara nyata. Ayo. Tak tantang kowe metu njaba, dudune kene papane wong Bandayuda. Tolong kedheping peninggal kowe ora lunga saka pertapan kene. Apa kelakon Anoman ki ngadepi karo kowe? Menungsa ora tatanan. Tandane ana ing sanjabaring pecerabakan pertapan kutha Runggu. Anoman apa Prabu Karna sing tekane pati marang. Oh, menungsa ora tatanan. Pandhita kinarya wangsit pindha kumbang. Pindha kumbang isep madu sarining tawang. Oh, susah angin ngendi nggone. Oh, wong bawana langgeng sinunggi datan awrat Senggono kula wonten dawuh. Destun timen patrapmu. Lho. Ingkang pundi ingkang destun? Lan menapa ingkang destun patrap kula? Ora mengko ta dhisik. Kowe nyentulani rembuku karo rembuke Prabu Karna. Lho, ingkang pundi? Lho iki mau lho. Kowe nantang Bandayuda karo wong Ngastina kamangka sing dadi pendhita ing pertapan kutha Runggu kuwi Begawan Kesawa Sidi, teges sing kedayowan aku. Yen to sing kedayowan kuwi aku, yen ngono aku sing duweni wewenang mangsuli marang dayoh kae mau. Ning aku tak takon karo kowe, jejermu ning kene apa Anoman? Ih, kula menika dayoh wonten mriki. Apa ana jamak lumrahe dayoh kok nundung karo dayoh? Yen to sing nundung karo dayoh ki sing duwe omah kuwi lumrah wae. Ning kowe iki dayoh, ning kene iki padha-padhane dayoh karo Prabu Karna kae mau. Dayoh kok nundung dayoh liyane kon minggat kuwi. Monggo durung rampung rembuke dayoh karo sing didayohi, sing didayohi iki aku. Aduh. Ning ngaten kula lepat menemban. Kowe luput, kowe kleru. Merga kowe ndhisiki marang kekarepanku. Waduh. Kula pun paringi paukuman menapa kemawon kula sagah menemban. Kowe ora arep tak paringi paukuman apa-apa, ya mung kowe tak kon, kowe tak dawuhi supaya kowe tanggung jawab. Prabu Karna kae nggawa Kurawa 100, Kurawa Undurna. Kurawa Undurna. Ih, wis saken dawuh nyun pamit. Kosek aja kesusu rung rampung lehku omong. Kurawa Undurna ning aja ngasi ana Rajapati, teges kowe nggunakno dasar ngluruk tanpa bala, menang tanpa ngasorake Senggono. Ih, mah kula nyun pamit berbar. Nuwun mangke Sangadi Penemban Mainaka. Begawan Kesawa Sidyana dawuhmu apa? Kriwikan dados grojogan, geguyon dados tangisan. Wah, jan Anoman ki ket mbiyen pancen ngono kae kok Penemban. Lho. Wiwit rumiyin kados mekaten liripun dos pundi? Ora didhawuhi sok gegedhen rumangsa kae kuwi. Ngono. Ora ana wong ngomong apa-apa sok marah-marah sok temandang. Ning basa didhawuhi jegidhek kupinge jan ora ngrungokke. Kan aku mangkel karo kunyuk putih kae. Nggih. Ya inggih Penemban, kula niku dados kancane. Seprana seprene Anoman urip niku ngoten niku mawon jan. Ora mundak-mundak dhuwur. Tegese apa? Ora mundak-mundak dhuwur nalare ngoten niku lho Penemban. Kula niku nggih bingung. Kula niku kekancan karo Anoman niku kaya momong bayi. Wah. Ngrono wong dawuh dikongkon ora ndang temandang, ora ndang mangkat. Mbasan ora ana wong muni apa-apa sok mara-mara. Wah, sok ora cetha ngoten niku jenengan. Ha nggih sok ngece ngoten niku sokan. Ya ya Gajah Setu Bondo ya nggih. Wis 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 wis. Aja bengak-bengok iki wancine wis nandhake wanci bedhug. Teges ingsun iki brahmana kudu nindakake manembah ngarsaning Gusti. Malah aku arep nderekke kelawan tindakmu nggonmu munggah ning sanggar pelanggatan Penemban. Ih, Penemban Mainaka monggo kula dherekaken. Gajah Setu Bondo wonten dawuh nuwun. Para cantrik kadhawuhana bubar. Tumuli padha dikanthi manjing ning sanggar pelanggatan. Ih, estaken dawuh. Nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya menungsa utawa bocah cilik. Gajah Setu Bondo purna gatining pawiyatan ing pecrabaan ya ing pertapan kutha Runggu. Nalika semanten wis nandhaken wanci bedhug Sang Tapa Begawan Kesawa Sidi arsa manjing wonten ing sanggar pamujan ing sanggar pelanggatan. Nalika semanten sedoan ganya lampah tumuju wonten ing sanggar pelanggatan sinambi munjuk araos syukur wonten ngarsaning Gusti kang akarya loka. Ayo.